Jamali, Jamali, Jamali kopla tenan. Jamali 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 kopla tenan. Kopla tenan. Penake nampung ngene iki. Nang omah digremengi ae. Mancing po piye ya? Tapi aku iso mancing apa ora? Halah, urusan iso ora iso keri. Sepenting yakin. Semua harus dicoba pelan-pelan agar kita dapat pengalaman. Anjing yang kali ae. Apa yang dia weli? Karena mancing aku lek. Wae apik tenan kae. Bilang apik tenan nih wae. Wis ayo budal mancing saya. Jamali, nangen di bocah iki. Lagi kangen pisan lah kok ngabeng lah. Beh. Iki opo ya? Tak kon ketering sarean. Nah. Masalah dunia wis tuwa menungso ora tata. Ki alam lho iki. Gawenane Gusti. Kok malah dibeki larahan kok ngene. Ngene iki kok lak banjir nyalane takdir. Padahal iki menungsone sing ra gelem mikir, buang sampah sembarangan. Kabeh dikono sembarangan, pempes, sotek, sempak kayak panggil 2 kali. Kanggo kene penak iki. Masuk sampah tok. Masuk ki nyakene teral panggo iki. Tepak, masuk akeh sampah panggo tepak. Panggo golek sarapan delawo. Umpane panggo jangkrik ae. Ana apa-apa yang ngomong. Tak pakane sego kok sama kelas biar sama kelas poso sego. Bismillahirrahmanirrahim. Ojo pada putai aku ra entuk wak utawa watu. Wes yakin iki, lek dhewe gede kok. Trek we, tak we. Hang. Opo iki kok ngene iki? Wah, ngene iki lho menungsone iki. Sembarangan ngene iki lek mau dicekel cah cilik ngene iki yo. Bahaya ngene iki. Opo iki? Lho. Arep kuali iki piye iki?
Gelas wis gedhe tenan iki. Wah, tuwi. Wah. Masalah. Lah kok ngene. Kecamuk kok ora entuk iwak panggae entuke ngene iki ya. Wis mari entuk pempes. Saiki entuk kotang. Iki padha piye jane iki? Jane iki no duweke modelan kali kabeh opo piye to jane iki? Ngene iki hal elek ini gak ditemu cah cilik ngene iki malah elek iki wis gak masuk. Angel. Sotek barang mau nyandi mari ngabdi utang aku lho. Cucu wis langsung ngalih barang. Go kene kowe paling aku ora kancane lah. Masalah. Untunge aku ngene. Ayo. Tak. Karo iki dulu iki. Ngono yang lho, jembatan lho. Ada wong mancing yang kena duyuing. Karena kowe teling bae. Rone le aku gak ono. Tidak ono ubare di mana? Wah, nang-nang wong mancing lho trae. Wong mancing ketemu duyui iki piye iki karepe iki? Tapi ra apa-apa wis. Iya, mbeli enak. Wangi. Gak kecing. Wes mari boyo mbutai. Wes goblok wes. Rajingan tenan ya sapa jene. Mendho wes. Ngopo kali. Mendho wes angel. Wes tak gene kene wes. Jauh dari orang-orang goblok mendho. Wong mancing barang ngecil pentolo dulu iki piye karepe iki. Sandi tetep kromo tenan menungso. Bismillahirrahmanirrahim. Wes bar mancing. Dutai wis apes iki. Yang kono apes wae. Apa gara-gara aku entuk sotek karo kotang mung ya. Malih apes iki. Yang kene sawane sawo cuk. Nyaman, santai aman. Pau enak jajane sejuk iki wis. Basa nunggu mangsa rendeng. Anggon kule ngenteni wes ana sesasi genep dina iki masuk Dik ya isone wis mucak kerja kene wis potas kene wis riwayat akeh. Ya. Opo ya suara cok? Udah gebuk ya. Banyu kok malih bau anter ngene iki anu rek. Le. Cek wae. Ngisor dipancing iki kok dhuwur mbok potas lho. Ngene, kudu digawe wae. Oh, ale ora. Bandel wae. Jong wae. Jong wae. Woi. Iya, blok pancing yo. Ya yang kene, yang ngisor dipancing. Tai nyeta setik wis ro mancing dhuwure dipota menungso iki piye
Wah. Surane Mak, surane Mak. Kowe nyapa mlayu? Gemlang anu kabeh jamali Mak. Jamane ning kali to. Gue ajar apa mak? Matematika apa sih? Bahasa Indonesia PKN.